Gong, goleki kakangmu lho. Masa kakangku kan kowe. Ora iki anake Semar Buangan biyen. Rene lho. Agak begini. Ajak kae Pak. Ajar. Wah, radong. Agak dah. Agak jangan. Aku betul di sini. Agak kecewa juga selesai. Kowe dong boleh. Ora. Aku iso ngomong meneng wae to ngerti wangsuli lak beres. Ada. Agak kamu ada. Agak tuh. Piye trek iki salusine piye iki? Langsung dipateni po? Aja. Wis iso nggo dolanan asik ya. Pateni kok dhewe ra duwe dolanan. Piye karepmu? Apa kaya ngene? Maksude agak wae iki. Iso nulis ora? Nulis. Agede. Oh, akate iki iso, Gong. Akate iki iso. Iso nulis ora? Agede. Ah, iso ta. Iso kuwi artine iso. Agede. Ah. Tuh, nulis karepmu piye? Agede. Agede lede kecil-kecil masih. Agede. Oh, alah. Jenengmu sapa? Hello. Oh ya, aku Petro. Aku. Retukan keselaka kelupa. Kerupuk dengkulmu melocot ya. Petro, kada. Akade aja akade ya. Akade. Aku ini akade. Tulis. Akade begini. Aku Bagong. Kelapa Bagong? Rada jelas ae, rada jelas. Sirmu aku wadah sawala kata kawaya kata wis sebare dile makae. Puyer Patro? Ora isih kuat aku isih kuat. Apa iki tek kemene dile kawajene. Tulis aduh buku di mana. Oh, oke banget. Ngerti deh ini. Agak ada baik. Ada apa sih kita? Agak ada baik kita. Kita kemana? Monggo ngono dadi dolanan. Saake ya, Kang. Wah, pesone apik iki, Truk. Aja dijukuk, kuwi nggone wong mati kuwalat. Wong mati ki ora krasa apa-apa kok kuwalat. Jukuk iso nggo mbleh wedhus. Lah iya. Baja putih. Jarike bathik, Truk. Aja to, Gong, iki ora malingan ngono lho. Ora apa-apa wong mati ki ora krasa kok. Copot jarike. Waduh, klambine iki iso nggo jaket nek turu, Truk. Ayo wis. Wis lumayan entuk-entukan. Yen copot nggo cilekke. Lumayan mereke GT Men. Ayo. Wedan. Blendis. Ora diturai apa-apa. Oh, jan bocah-bocane do. Wah, Petro iki banget tenan. Awitene aku mengentuk kuwi kok. Ki wangune ratune nggawa mbako. Apa? Kuwi mutah kuwi. Oh. Tak jukuke Petro dilinteng gah. Kena disumet cepete ra jamak-jamak. Brongo cangkemmu mesti. Ayo sapa sing arep ganggu Bejah lho, Mbah. Mengisa apa? Kula majeng
pinanggih kaliyan anakipun Semar ingkang nami Bagong. Bagong kula ajar. Bagong ical wonten satriya kantet ngiyayat bringose ngulur geni tumpangi kuping kiwa tengen. Satriyanipun namung alit ning tangane atose rajamak-jamak. Wonge cilik. Nggih. Nganggo gelung. Leres. Tangane kenceng cilik ning kenceng to? Nggih. Kuwi nek ora kleru Raden Sentyaki. Simbah kok prisa? Wong tua menang pengalaman. Aku wis wareg mangan gempalaning jagat legine asining kahanan. Sentyaki. Nggih, mbok menawi menika. Wah, kowe nek iso menang karo Sentyaki bumi langit tangkep. Kae Senopati Ndarawati kae bendina gelut. Saben dinane nek ra gelut ki awake meriang. Sentyaki menika. Sentyaki kuwi domongi kok. Wis kana mulih kana. Nggih. Ketemu anak bojo syukuran. Lho. Syukuran gendurenan kowe ora modar mungsuh Sentyaki. Bejo kowe ora modar Sentyaki iki paling ora mungsuhe iki tugel. Boyoke putung tangane stimpal baune kuwi diremuk karo Sentyaki. Kowe mulih wutuh ki bejo. Kana. Ngabari tangga teparo gendurenan kowe ora modar. Nggih. Tasakuran. Oh nggih, wis tak kendhawuh. Sentyaki aja pisan-pisan sesuk menenek nang wayangan ketemu Sentyaki aja gelem dilakokke. Oh nggih. Wah. Mungsa-mungsa apa? Anakipun Semar naminipun Petruk. Arep batur mbok gedibal ping 17. Nek nganti kowe iso menang mbok aku meguru karo kowe. Kiyangipun tandangipun sak pinake dhewe. Kula dibut loro karo anake Semar sing matane gedene rajamak-jamak. Kuwi Bagong, wong loro kuwi pancen wis kompak. Nek gareng kowe ora patiya, nek wong loro kuwi jan wis kaya tumbuh entuk tutup. Nggih, Pak. Ana mundur. Nggih. Aduh mati aku. Iki kaya udu perjuritku iki. Gong, rene yo. Iki ya bisu Truk, bisu ndasmu iki. Kok iso omong. Tak kira nek bisu arep tak nggo dolanan. Nggo dolanan ora. Lumangsane. Sukini. Kula wonten dawuh, Mbah. Kowe arep ora awake penganu jiwamu wedok ning kowe ya duwe jiwa lanang. Injih. Jane kowe iki ra ana gapite ning merga disuwuni kon metu karo Pak Bupati. Nganti tak gawa mrene. Injih, Mbah. Mungsuh wong Karang Kadempel wani apa ora? Nadyan kula menika sok lanang, sok wedok manut kebutuhan, Mbah. Nek kon mungsuh wong-wong Karang Kadempel ngibarate timun mungsuh duren. Lho. Timune kula durene wong-wong Karang Kadempel menang kono mbangane kowe nggih gantos timun mungsuh krating deng kowe tak antem dasmu anggere macem-macem kuwi maksude piye nggih ngoten niku pokoke sampean semingkir wong Karang Kadempel mungsuh kuwa aku jane gumul lho iki wong brengosen kok bengesan barang ki ngopo make up Mbah ampun benges make up wong tuwa desa benges kok disebut wis maju kana iso nyirnake wong-wong Karang Kadempel bumi langit tangkep kowe dadi mustikaning satriya ama Suramarata Jaya Marata imbang yen padha-padha mungsuh Sukini bintang panas era 89. Sapa sing ora tepung karo aku tau bintangi film Gairah di Semak-semak. Ora mati dening aku derajat apa kowe? Ya. Sopo iki? Takon karo aku, Mas. Iya. Aku Sukini. Sopo? Sukini undang-undangane Melda.
Melda sapa? Sugene ya ampun Mas iki cilik ning ganteng banget ya Mas. Apa jenengmu Mas? Aku Setyaki. Setyaki Setyampo Aki cilik. Ya ampun cilik ning ampuh. Iya. Ora kuat aku mbangane gedene ngempuk. Iya. Lu wong cilik ning ampuh. Iya, dasar Purworejo kuwi sapa? Sukini. Kini su. Arep ngopo mrene? Gelut. Ama Suramrata Jaya Mrata imbang yen padha-padha. Ayo Mas. Gelut. Tiban tangan pecah siramu. Timban ati ketiban alatku musik mati jenengan. Alat musik endi? Iki lho Mas. Wiki ambiar. Gilane. Ya ampun Mas Setyaki mbok yo didadekke sik regane. Ya ampun. Melayu ya ampun. Gilane. Gir, wonten dawuh, mundur nggih. Sampeyan kewirangan. Mungsuhe ora kaya sakbaene. Kula ingkang badhe nugel janggane pun boten saged kula elekke, kula semanggaken. Ya ampun ganteng banget ta iki. Sopo Mas? Gatotkaca. Gatotkaca ya ampun suarane gedene raja macam.